Halo bolo-boloku. Wih, di vlog pertama Dalang Jati channel aku meh ngisis wayang bolo. Ngisis wayang jenenge Kyai Lumpuk-Lumpuk bolo. Mergane yo paling lumpuk iki siji-siji ati jenenge Kyai Lumpuk-Lumpuk bolo. Iki kudu sing pinter le gawe jeneng ku sing gawe aku bolo. Ora dalange ya lah. Mau dalange ngopo? Wis ora ngono deh, aku ndak dipecat bolo. Wah wis. Dan kali ini di vlog pertama bolo, aku mengisi wayang-wayange Pak Dalang Jati bolo. Wah, mumpung wonge ra enek, wong iki mbah yang-yangan ya. Aku mbah arti nek kok angger tak isis, angger rusak ya kok men ora ana wong itu. Angger kon ganti ya ngomong ra ndidit ngopo dipidak tikus apa piye lho jane ra apa-apa ya. Wis, pokoke tak isis kabeh. Ning iki sing disis gur bolo kiwa tok, bolo ora kok kiwa tengen. Ah, pokle tanganku arep gedhe ngene iki ora kuat mbopong wayang ngono wis ra kuat aku bolo. Dadi sing disimping ki sing bolo kiwa sik, kok bolo tengen ya nek rame lanjut part 2 bolo. Wah iya. Karo anu bolo nek jenengan njaluk review wayang-wayange tulis di kolom komentar ya boloku. Wow. Ben rame wis karo di-share ya to. Nonton wayang-wayange Dalang Jati channel. Wah. Wis ngono bolo. Kok nek jenengan pengen ngerti wayang-wayange tak sepil sik bolo. Ning ya ora siji-siji ya kesel to bolo. Karo butuh tenaga barang udute rokoke. Ya lho, udut mek rokoke padha deh. Rasido nek nu. Wis pokoke wis tonton videonya wis ngono wae sih. Cinta dan juga sang rawana. Kijang kencana mendekati Dewi Sinta, dibawa ke hadapan raja. Apa ini? Yang jenengan wis keseru wayang-wayangi Pak Dalang Jati mau. Wis tak sepil ki. Tak ngene-ngene iki mau. Besok lagi. Ya capek. Sudah hampir malam ini. Hampir malam iki lho. Apa ada aran iki? Sudah malam, Bos. Lenoto ki jam 1 bolo. Aku kan ngantuk ya. Terus aku waduh kok ini ora ana wong sing ditemoni piye to. Jadi cukup sekian lehku ngisi sini bolo. Nanti nek ada apa-apa ya tulis di kolom komentar saja bolo. Meh nyepil sing simpingan tengen iki sementara anu sik bolo. Sing liwah sik bolo nek jenengan pengen Mas sepil iki lho, tak sepil kene yo tulis ning kolom komentar dulu nanti. Oke? Jangan lupa di share, subscribe, wah, terus di like bolo nek sing kuwi pokoke sing subscribe yo jadi tutul ping pindho nek tutul ping pindho yo ora sida subscribe no bolo ping pisan wae mak dulu ngono. Oke bolo, dadah.